Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, lestari budayaku. Para pamirsa ingkang tansah kinurmatan, para pamupu kompetisi bahasa dan sastra warsa kalih selikur ingkang tansah kula tresnani. Wonten ing mriki kula badhe ngaturaken pengumuman nomine alih aksara Jawa tataran SMA sederajat. Saderengipun dipun umumaken menika wonten sambutan saking Kepala Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Kota Yogyakarta. Inggih menika Ibu Yeti Martanti Esos MM. Sugeng Beksani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kula saha panjenengan sedaya. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Salam budaya, lestari budayaku. Ingkang kula hormati saha tresnani sedaya pamirsa, mliginipun Bapak Ibu guru pembimbing saha pamupu kompetisi bahasa dan sastra warsa kalih ewu selikur. Langkung rumiyin sumangga tansah munjukaken raos puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Asih ingkang sampun paring pangayoman dumateng kula saha panjenengan sedaya. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang minulya, kula minangka pangarsa Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Kota Yogyakarta saha minangka pribadi kula piyambak ngaturaken panuwun dumateng para pamupu kompetisi bahasa dan sastra warsa kalih ewu selikur. Ing warsa menika dipun dereki 308 kalih pamupu. Estu kawontenan menika dadosaken mongkok manah kula. Amargi ing wekdal menika sanajan tasih ing kawontenan pandemi Covid, ananging kompetisi bahasa dan sastra menika tasih saged kaleksanan saha pamupunipun kathah. Nderek dedonga mugi pandemi Covid menika enggal sirna lan sedaya kagiatan ing madyaning masyarakat mliginipun kagiatan budaya saged kaleksanan kanthi sekeca kados ing taun-taun kepengker. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang minulya, kompetisi bahasa dan sastra warsa kalih ewu selikur wonten maneka warna inggih menika maca pat, maca geguritan, maca cerkak, alih aksara, sesorah, pranata cara, alih manuskrip lan stand up komedi basa Jawa. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinurmatan, wonten ing warsa menika kompetisi bahasa dan sastra lumampah kanthi cara seleksi kaping kalih tahap. Tahap setunggal inggih menika seleksi video kangge nemtokaken gangsal nomine. Ing tahap kaping kalih gangsal nomine menika dipun seleksi kanthi cara tatap muka kangge nemtokaken juara setunggal, juara kalih, juara tiga, harapan setunggal lan harapan kalih. Salajengipun juara setunggal, kalih lan tiga badhe dipun kintun nderek kompetisi bahasa dan sastra ing tingkat daerah istimewa Yogyakarta. Kula nggadahi pangajap mugia pamupu ingkang dipun kintun dhateng daerah istimewa Yogyakarta saged dados juara satemah saged damel aruming kota Yogyakarta. Puji syukur kompetisi bahasa dan sastra menika saged kaleksanan kanthi sae lan manggihi raos suka basuki. Matur nuwun kula aturaken dumateng Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Kota Yogyakarta, Balai Pendidikan Menengah Kota Yogyakarta, Kemantren, sekolah-sekolah wonten ing Kota Yogyakarta, Rintisan Kelurahan Budaya, MGMP Bahasa Jawa, KKG Paguyuban Sanggar wonten ing Kota Yogyakarta. Matur nuwun ugi kaaturaken kagem sedaya kemawon engkang boten saged kula piji-piji setunggal-setunggal satemah kompetisi bahasa dan sastra menika saged kaleksanan kanthi sae. Mugi kanthi kompetisi bahasa dan sastra saged dadosaken srana dumateng para masyarakat saha pelajar ing Kota Yogyakarta langkung tresna kaliyan basa lan sastra Jawa. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang minulya, Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan temtunipun nyengkuyung kagiatan-kagiatan basa lan sastra ing Kota Yogyakarta. Kula nggadahi pangajap basa lan sastra Jawa tansah ngrembaka wonten ing Kota Yogyakarta.
Bapak Ibu lan para sedherek ingkang minulya, cekap semanten atur kula kathah lepat anggen kula matur kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten wau sambutan saking Kepala Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Kota Yogyakarta inggih menika Ibu Yeti Martanti SOS MM. Salajengipun menika badhe dipun aturaken pengumuman nomine saha evaluasi saking Dewan Juri. Sugeng mirsani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten, salam sejahtera kagem kita sedaya. Wonten ing mriki kula sak kanca tim juri lomba aksara Jawa jenjang SMA badhe nglaporaken hasilipun. Ananging saderengipun kula sak rencang nglaporaken hasilipun kula badhe nemangaken inggih menika sisih tengen kula inggih menika Bapak Setyo Amrih Prasadja, kula piyambak Suhadi ingkang wonten sisih kula menika Ibu Dr. Anda Sri Subarsidah. Salajengipun kula sekedhik badhe caos evaluasi inggih menika babagan jenjang SMA menika ingkang baku menika saking jawaban-jawaban menika alhamdulillah nggih sampun kathah ingkang leres, ananging menika mbok bilih saged kangge evaluasi ingkang kok kayane rasa-rasane ya ketok kasing bener ning kok ya ternyata jebul kok ora mlebu. Nah niku mungkin nggih sing luwih bener luwih akeh ngoten iki. Nggih ingkang sepisan nggih menika panyeratan bab Pasuruan menika ingkang leres menika nggih Pasuruan ngangge wa mboten ngangge ha, mboten Pasuruhan ananging Pasuruan. Angka kalih nggih menika pasangan nyo nok dipasangi ja menika menawi sak tembung menika nonipun ewah dados nyo dipasangi ja ing tembung misalipun ing mriki Anjalari menika nganggih nyo. Ananging menawi ing tembung sekolahan Jawa menika none tetep no. Ingkang angka 3 inggih menika sigek menika sigek menawi wonten panambang menika sigekipun sigek dados rangkep. Dados menawi nggih soal nika wonten gleduge menika mengke gone rangkep. Ananging misalipun liyane menika mboten liyan nanging liyane menika none mboten rangkep. Angka sekawan menika panyeratan S menika wonten soal ana maneh sing adol S. S menika panyeratanipun ngangge aksara swara sebab kedah dicethake mboten ngangge ha, ngangge hes ngoten. Sing adol hes ngoten sebab menika perlu dicethake ngangge aksara swara S. Ingkang angka gangsal menika nggih tasih babagan sigek rangkep menika misalipun wonten panambang mboten sigek ananging napa tembung sing mboten sigek iki jenenge tembung menga. Nah, tembung menga ananging panambangipun I menika dados rangkep sigekipun. Menika wonten tuku, tukon, nukoni. Nah menika none dados rangkep. Lan nomor 6 menika bab taling tarung palsu. Nah menika ciri khasipun wewaton Sri Wedari menika nggih wonten taling tarung palsu. Terus menawi
nyerat mangka menika nggih ngangge taling tarung. Mangkane menika mong nika nggih ngangge mo taling tarung lajeng dicecek lajeng ka. Ananging menawi wonten lajengipun wonten sambunganipun kados bangsaku menika mboten ngangge taling tarung. Menawi namung nyerat bangsa nggih ngangge taling tarung. Menika evaluasi ingkang gegayutan kalih alih aksara saking Latin teng aksara Jawa. Menawi ingkang saking aksara Jawa dialih aksara Latin menika ingkang paling baku menika kathah-kathahipun kesalahanipun menika anggen ingkang napa Dwipurwa dados Dwipurwa niki Dwipurwa dadi salin swara. Kados dongeng menika tulisane aksara Jawanipun dodongengan wong dongeng Dwipurwa dados sing ingkang purwa menika dados dirangkep. Ananging Latinipun tetep nyeratipun dedongengan. Semanten ugi gegaran menika nggih senaosa tulisan Jawane gagaran nanging Latinipun tetep gegaran. Bilih namung mekaten ingkang saged kula aturaken bab evaluasi bab lomba alih aksara jenjang SMA. Salajengipun kula badhe nyaosaken pelaporan pengumuman hasilipun lomba aksara Jawa ing dinten menika Kamis tanggal 19 wulan Agustus tahun 2021. Inggih menika nominasi ingkang angka sepisan menika saking SMA 8 Ngayogyakarta atas nama Nurul Rafika Fitriani. Nominasi ingkang angka kalih inggih menika tasih saking SMA 8 Ngayogyakarta atas nama Ajna Fatimah Atmoko. Nominasi ingkang angka 3 saking SMA Muhammadiyah Setunggal Ngayogyakarta atas nama Mirza Argian Giovan. Lajeng nominasi angka sekawan saking SMA Steladus Setunggal Ngayogyakarta atas nama Kristabel Felicia Kwi. Ingkang pungkasan nominasi angka gangsal saking SMA Negeri 7 Ngayogyakarta atas nama Alia Putri Meza Luna. Bilih makaten ingkang saged kula aturaken atas nama juri sedaya aturaken hungging panuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Para pamirsa, menika wau video-video ingkang mlebet dados gangsal nomine. Salajengipun gangsal nomine menika badhe dipun seleksi kanthi cara tatap muka. Lan sumangga dumateng para nomine enggal-enggal nyamektakaken menapa ingkang dados koreksi lan evaluasi saking dewan juri. Ing samangke para nomine badhe dipun hubungi kalian panitia saperlu diwontenaken technical meeting supados cetha anggenipun pelaksanaan seleksi tatap muka. Para pamirsa lan para pamupu ingkang tansah kinurmatan, cekap semanten anggen kula nderekaken pengumuman nomine menika. Kathah lepat anggen kula matur kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.